Iwang Suksma diluwih uga paring pepayung mrika juwananing sun. Satemah babar pepadanganing jagat ngamarta. Kawula nuwun sewu Koko Prabu Ndarawati sarana paduka. Kula ngrayi minangka suwihipun para kadang Pandhawa ngaturaken pambagi panakrami. Mawan tumanto kunjuk wonten ngarsa paduka jeneng Koko Prabu Ndarawati. Manggala. Ya jagat ya dewa ya Bathara inggih Kyai. Sanget anggen kula nampi dening atos semanten pakurmatan ingkang paduka paringaken dhumateng ingkang raka ing Dwaraka boten langkung. Salempat limipun ingkang raka kunjuk wonten ngarsa paduka Yayi Puntadewa. Kawula inggih Koko Prabu Gurawalan anggen kula mundi tinampi tangan kula kalumugyan dadosaken jimating gesang kula. Koko Prabu Mandura sarana paduka kula ngaturaken pasegahan panakrami kunjuk. Bala-bala inggih Kyai. Sanget panampi kula dening atos semanten Sih Kadarman saha pakurmatan ingkang paduka paringaken dhumateng ingkang Raka ing Mandura. Dasanipun wilut jenis kala ngiring sambi kula anggen kula sowan salam taklimipun ingkang Raka Mandura kunjuk wonten ngarsa paduka Yayi Puntadewa. Kawula inggih Koko Prabu Gurawalan anggen kula mugi mugian dadosaken jimat. Ora keri panjenenganmu Kyai Semar Badranaya mara gage diprayogakne anggenmu pinarak enggah. Megak-megak sadulita lae. Ngaturaken panuwun sinuwun Prabu Puntadewa dene mekaten anggen dika paring pakurmatan dhumateng gapure kula mun kawan Semar. Boten langkung salam taklim kula kunjuk wonten ngarsa paduka sinuwun. Ya Kyai Moyong Toko ndak tampa tiba sepadha-padha. Ora liwat diprayogakake anggene pinarak. Matur nuwun pangraos boten kirang sekeca anggen kula ngabiyantara. Kawula nuwun sewu. Koko Prabu Ndarawati, Koko Prabu Mandura lan panjenenganmu Kyai Semar Badranaya. Awit pangestu paduka lan ugi sinurung cancut gumrebutipun para kadang Pandhawa ingkang nalika semanten babati Ranamarta satemah pikantuk sih kanugrahaning Gusti ingkang awujud negari kencana ingkang endahipun kados mekaten menggih negari Ngamarta utawi negari Indraprastha ingkang tetela kagunganipun pukulun Batalendra. Lan salajengipun awit saking pangestunipun para sepuh sarta sinurung manunggaling tekad saking para kadang miwah para kawula satemah anetepaken kula pun Puntadewa mongko dados ratu wonten negari Indraprastha mriki. Nanging nuwun sewu sasampunipun kula menyang kawibawan jumeneng mongko dados ratu jebul boten jumbuh kalian pengangen-angen boten cocok kalian panggonta. Karana menggaing kula dados ratu menika awrat sanget tanggal jawabipun tumrap kamulyan sarta kawibawanipun negara lan ugi para kawula Prabu. Bala-bala inggih kasinggihan dados kawula paduka Yayi Puntadewa menika saestu leres. Langkung-langkung nuwun sewu. Langkung-langkung ing jaman sakmangke menawi pimpinan menika tumindake apik dianggep golek pangalembana, ning tumindake lepat utawa tumindake kleru kabeh wong sak negara mesti padha maido. Mila dados ratu mesti sarwa ewuh pekewuh anggenipun anetepaken dumateng tumindak lan pakarti. Karana saperangan tiyang ing jaman samangke boten gagas perkara bener luput lan apik elek ning mung bab seneng karo ora seneng.
mung bab seneng karo ora seneng yen pancen seneng ing ngalembana prasasat kaya sundul langit ning yen boten seneng mbok apik kaya apa mesti tetep elek yen wis ana tembung pokoke niku sing marai judeg niku sing marai bingung pokoke aku seneng iki liyane iki aku ora seneng anggere tembung pokoke ngoten niku wis kabeh mesti kalah niku malih niku saestu. Nah, nuwun sewu kula Semar tak nderek sumela atur. Pancen menika leres dawuhipun para bendara kuling nembe kemawon kababar. Pancen jaman niki jaman sing angel. Nanging menawi saking pamanggih kula dados ratu utawi dadi pimpinan niku mboten perlu menggalih anggone dadi ratu disenengi karo wong akeh apa ora entuk pangalembana apa malah dipaido niku mboten baku ning ratu kudu tansah ngandelaken raos ingkang ikhlas lan sabar nampi dumateng kanyatan ingkang baken lambarane tetep tekad ingkang suci sepi pamrih rame ing gawe kanthi sakuwate tenaga lan sagaduke pikiran tansah nandur kebecikan ingkang piguna tumrape bebrayan tanpa gagas pangalembana apa panyedha ning sedaya mung dipasrahke dumateng wasisane Hyang Agung merga yo mung pangeran sing menang wiji lan ngoleh-ngolehe dumateng tumindake menungso yen pakem kula tek ngoten to sinuwun Anjra ingkang puspita kasiring samyon ombre Kemakripat lo cinami Kadung kadereng amomo angging kula badhe netepi dumateng darmane ratu kejawi saking menika wonten sabab malih ing badhe kula aturaken ing ngantos ripalungguhan samangke tansah gemana musik salebeting batos kula
Nuwun sewu. Nalika ratuning para Gandharwa ingkang ngratoni negari Indraprastha rumuhun nenggih Sang Jin Yudhistira menika masrahaken kraton Ngamarta dhumateng kula. Panjenenganipun nate paring dawuh supados para Pandhawa ngawontenaken syukuran. Para Pandhawa ngawontenaken syukuran kanthi cara nindakaken adat utawi budaya ingkang naminipun sesaji Raja Suya. Sisan damel dina samangke kula nyuwun dawuh bab pangandikanipun Prabu Yudhistira supados Pandhawa ngawontenaken sesaji Raja Suya menika menggahipun para punden menika kados pundi lan menapa ingkang kedah kula tindakaken. Nuwun sewu Yayi. Ingkang cetha kemawon menika gegayuhan ingkang luhur. Karana inti saringipun menika bab ngunjukaken raos syukur dhumateng purbane Hyang Agung. Karana pangeran sampun kepareng-paring dawuh sapa menungsa sing gelem nyukuri kanikmatane pangeran ngerti bakal ditambah ing rek nikmatipun. Dene sak ngertos kula sesaji Raja Suya menika syukuran ingkang dipun tindakaken dening Narendra Agung. Dene maknanipun kados pundi lan syarat-syaratipun menapa gandeng menika magepokan kalian budaya tartamtu kemawon danyange tanah Jawa ingkang langkung kono babagan menika. Mila saking menika Kyai Semar monggo ndak aturi paring dawuh magepokan kelawan sesaji Raja Suya. Ha inggih matur nuwun. Dene kula wong tuwa dipun sepuhaken wonten ing mriki. Nah ngeten. Kula condhong lan kula rumaja, kula sarujuk, kula nderek ning kuyung menawi ngomongan kula Pandhawa badhe ngawontenaken sesaji Raja Suya. Menika unjuk syukuripun Ratu Agung wonten ngarsane Gusti ingkang nyipta jagat. Menika adat sesaji Raja Suya menika budaya. Budaya niku angen-angen ingkang ambabar kalian kaendahan lan katentreman. Sampun ngantos dipun tabrakaken kalian agama. Yen agama nika tatanan saking pangeran ingkang tinulis wonten ing Weda Suci minangka tuntunane jiwatama supaya manungsa pinaringan tentrem lahir batin keselamatan donya akhir. Niku agama pun pilah, pun wijang, pun gamblang, bedane agama kali budaya. Lah, menawi saking pamanggih kula, sesaji Raja Suya niki mangke jenengan kedah mujudaken wujudipun sajen. Lah, sajen menika sampun ngantos dipun gerbok menika nyajeni bangsane lembut, menika nyajeni bangsane demit, menika nyajeni bangsane gendruwo. Mboten ngoten. Mboten enten critane demit kok mangan gedang niku mboten enten critane. Lah, sajen niku napa kok? Sajen niku penyajian, penyajian niku napa? Unjuk rasa, unjuk rasane sinten? Inggih unjuk rasane menungsa kalian purbane Hyang Agung kanthi pangucap, kanthi pandonga. Duh Gusti, paduka ing sampun paring kamulyan kanikmatan ingkang arupi sandang tego. Mila sajen menika wujudipun mesti pala gumandhul, pala kasimpar, pala kapendhem, pala wijo lan sedaya nugraha dedaran saking pangeran ingkang inti sarinipun menungsa ngaturke panuwun kaliyan Gusti. Mila boten wonten dosane, boten enten klentune. Lah, napa wong sajen wong wilujengan utawa wong slametan kok racake kok mesti ngginakaken wujudipun nuwun sewu tumpeng nika sega diundhuk-undhuk dhuwur digawe lincip nika ugi wonten karepe wonten maknanipun. Ngapa kok dhuwur lincip tegese sing diesti mung siji ya kuwi manembah lawan Gusti ingkang Maha Suci yen tinimbalan sewanci-wanci aja nganti mbalenjani niku tumpeng.
Wonten malih wong Jawa sing ngarani buceng. Maknane buceng niku napa? Nyebuta sing kenceng. Nyebut kaliyan sinten? Ya nyebuta karo Gusti ingkang nyipta jagat. Niku buceng nyebuta sing kenceng. Yen enten buceng tumes niku guyonane mlebune kenceng metune lemes ngoten niku. Oh. Paham jenengan paham ya niku. Mlebune kenceng metune lah. Sing biasane ngono ki wonge teko. Mula aja sok maido karo adat, aja sok maido karo budaya, aja sok ngarani iki musyrik, iki syirik, iki haram. Mergo sing diarani syirik lan musyrik niku boten gumantung saking tumindak lan wujudipun babak ingkang wadhak ingkang ketingal wonten ing mata. Ning menika mapanipun wonten pikiran utawi atinipun ingkang nglakoni. Dadi wong liya mboten saged banjur moleh-molehi kuwi dosa, kuwi syirik, kuwi musyrik, kuwi haram. Niku mboten saged mergo sing ngerti ya mung sing lakoni. Sok-sono sing ngarani mun sewu. Aja gelar budaya. Budaya niku ora nek gandenge karo agama, ora dituntunake karo kitab suci. Ning nuwun sewu. Nuwun sewu kok iso ngarani ngoten niku dasare napa kudu cetok. Aja nonton gamelan, aja nonton wayang. Wayang ki haram. Lho pancen bener yen sampeyan nanggap gamelan niku pancen nek sing ngarani haram bener. Yen ora percaya, gong gedhe niku sing saka prunggu niku mangkletak mesti haram niku. Sami kalian tiyang mirsani wayang, aja nonton wayang mari haram. Haram lan mboten iki gumantung saking pikirane lan atine sing dono nonton. Yen nonton wayang niate gatekke crita, gatekke kejangan, gatekke lakon, mboten wonten harame. Sing marai haram nonton wayang niate ora gatekke crita, ning butuhe mung arep mentelengi sinden. Niku sing marai dosa teng mriku niku. Nah, piyayi mirsani wayang kok neng mburi kelir. Niku genah ya teng mburi mriku mending gatekke lakon, gatekke crita. Ning anggere nek penonton kok pener ning tengene sinden. Semono bani butuh arep nyawang sinden. Wonge teko. Teko wae semono kean kok ya. Mila pamindika badhe ngawontenaken sesaji Raja Suya mangtindakake syarate enten telu. Nggih. Syarate enten telu, siji kudu disekseni Brahmana 7 ingkang mateng semedine, meleng pangestine, gentur tapane. Brahmana 7 kala wau kasuwun ngucapaken kidung suci lan mantra rahayu. Niku syarat sepisan. Syarat ingkang angka kalih kedah dipun pangestoni Ratu satus negara ingkang lega lila nyengkuyung Pandhawa anggenipun syukuran. Ingkang angka 3 nenggih kurban. Mejahi Narendra hambek angkara murka kinarya jangkepe sesaji Raja Suya. Niku syarate enten telu. Pramara rekten swamya ngambang kadi karunaning aswase aneng marga malatku Trisang kanta astratma aja Wong lalu hangulati Surya mangkrang sang wayah Umyus amara ayan jagat diwa bathaya jagat mangestungka Kyai Semar Badranaya jenggirat rasaning atiku sakusih mirengake sabda tama ingkang magepokan kelawan syarat sarana dumadine sesaji Raja Suya
perkara syarat ingkang angka 1 dipangestoni Brakana 7 aku banget condong angka 2 disekseni kelawan Narendra 100 negara aku banget rumaja nanging syarat ingkang angka 3 kudu ngorbanake Narendra ingkang hambet angkara murka dipateni kinarya jangkepe sesaji kuwi cengkak saka batine Puntadewa Kakang Semar aku moh ngrasake kamukten kawibawan lan kamulyan nganggo ancik-ancik bangkene wong liya bermaksud maring kamu budi kang den prawani ngeling suka